Ya nduk, Cahayu. Kita aturi jumeneng. Salam budaya. Akhir-akhir ini banyak sekali bermunculan sinden cilik berbakat. Salah satu di antaranya adalah Kimora. Sinden cilik asal Kediri ini mempunyai banyak kelebihan yang tidak dimiliki sinden cilik lainnya. Selain suaranya yang memang betul-betul dahsyat, ia sangat luwes dalam jogetan dan lucu dalam setiap penampilannya. Saat pentas bersama Dalang Ki Anom Dwijo Kangko, ia membuktikan dirinya bahwa ia layak menjadi sinden kondang di masa mendatang. Baiklah, untuk lebih lengkapnya, marilah kita saksikan sinden cilik Kimora bersama Dalang Ki Anom Dwijo Kangko. Selamat menyaksikan. Sinten Nduk? Aku wis tau petuk karo Om Kangko to? Nggih. Nggih. Namine sinten? Kimora. Kimora. Nggih. Keturunan Jepang kok sampean? Nggih no. Oh, berarti kenal karo Miyabi. Kimora nggih. Nggih. Kimora. Nanti panggil Pak Kangko temu ndi? Temu ndi? Kan Kediri nggih. Oh, sakniki mriki kalih sinten, Bu? Kalih Kalih Bapak, Bapak, Ibu, Ibu, Mbah kula, Mbah Kakung, Kakak. Kakak mriki. Nggih. Ya nggih, jumeneng, monggo. Ngadeg. Nah, sampeyan kok iso joget megal-megal sing marahi sapa? Alah. Apa iki? Apa? Nggih dhewe Pak Dalang. Oh, nggih, belajar dhewe. Nggih. Wah, jos pinter sampean. Nah sing mirsani akeh lho anak bulusi enek. Wah, sing mirsani ngaturke salam kagem para ibu-ibu, bapak-bapak. Ayo iso omong para njajal. Iso omong madhep ana ta, madhep rono. Nah, ya. Duh, ya, langgen, ger. Gelungane kegeden. Ya. Matur karo para pamirsa sedaya. Ayo njajal iso apa ora? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sing banter, Nduk. Ayo dijawab sesarengan sing banter. Assalamualaikum. Sing banter, Ndang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Kok panggaire to Pak Dalang? Komplit kudune. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono sing komplit kuwi dijawab banter. Ya, Ci, ro lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, oke lho, banter to. Nggih. Nggih. Ndang matur bapak-bapak, ibu-ibu sedaya. Nah. Mugi-mugi Sinten kok mugi-mugi? Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya. Nah, terokne Om Kangko. Madhep rono nek nerokne. Bapak-bapak, Bapak-bapak, ibu-ibu, ibu-ibu, mas-mas, mas-mas, mbak-mbak, mbak-mbak, para pini sepuh sambil jajar, para pini sepuh sambil jajar, sambil jajar, sugeng dalu sedaya mawon. sugeng dalu Sedaya mawon. sedaya mawon, Nggih, sugeng mirsani sugeng mirsani pagelaran pagelaran wayang kulit. wayang kulit. Mugi-mugi Mugi-mugi sedaya sedaya dipun paringi dipun paringi berkah berkah saking Gusti Allah. saking Gusti Allah. Lan selajengipun ayo Lan selajengipun lan sajelakalan selajengipun nah sugeng amirsani kula amirsani kula badhe nembang badhe nembang kula mboten namung nembang tok. Nah, kula mboten badhe nembang tok. kula boten badhe nembang tok. Heeh, joget nari wekasanipun iki wau mugi-mugi saged dadyasana nyenengke ingkang sami mirsani sedaya. Wakeh men Pak Dalang. Lek kae sithik kurang. Nggih, pun pokoke berhibur sesarengan ngoten jandung ya. Berhibur sesarengan. Nggih, nggih. Arep nembang apa sampean? Utut manggung. Lho. Kutub manggung. Dawa lho nduk kuwi. Saged sampean? Saged. Pelok napa slendro? Sampak Manura. Lho.
Ya sambak manyuro, slendro menyuro maksudnya, nggih ta? Nggih. Ning sampean kendel lho, Nduk. Kimura, tenan sampean kendel lho. Sampean mboten redeg. Boten. Mboten biasa nggih, punan. Nggih. Heeh, sing macaki sapa Tek ayu men cantik men. Ibu guru saya. Oh, ibu guru jenengan. Nggih. Sama sekolah nang ndi ta? SDN Grogol 2. SDN? Grogol 2. Oh, kelas pinten? Kelas 3 SD. Oh, alah cek kelas 3 to sampean. Nggih. Oh, alah luar biasa. Jajal tak pengen ngrungokne kutut manggungnya sampean ya. Ya, ya. Wayahe wis ngono ta? Kanca-kanca tepuk tangan Bandung. Filmora. Kimura. Kutut manggung ki angel do apa lho Nduk sampean kok ya iso to Nduk. Ya iso no Pak Oh Dalan. bisa. Ya iso no padahal. Wong belajar kok ya Nduk ya. Nggih. Oh alah nggen golekno gedang tak untale saiki. Nang kendele ra jamak ya. Ya. Paraku tute. Mbak Sinten kok guyu? Guyu kabeh, nyawang sama nemu perku. Guyu. Lucu sampean, lucu. Pinter ayo, terus nah ya. Ayo balani nih, sik. Hop, balani mau. Perku. Ayo, gayamu mau. Paraku tute. Arso. Ha ha ha. Muni Tepuk tangan lagi. Gimana seneng aku lah. Kaya Om Kangko lek bar nguyuh tapi. Neng, ya apik tenan iki. Saman sik Duk. Saman nom sing nimbali rene bulu ralusi napa? boten ngertos. Lho, mboten apa. Nah, ya. Berarti sampean rene iki ora genah sing nyangoni sapa ora genah? Pak Dalang. Oh, ya. Siap. Tak sangoni nduk tenang wae. Gaweamu apik lah. Ngen. Aku lek sampean nyawang sampean kaya ngene iki kelingan cilikane Niken Salindri. Oh, megane. Oh. Ya kenes ngene iki. Ya pitine nyempluk kaya bak pau ngono kuwi. Suarane yo apik, bocah yo kendel. Sok muga-muga iso dadi sinden kondang kaya Mbak Niken ya. Amin. Nah, ya nembang meneh. Neng lah ha Arep bapakmu kolu mangan kayamu to, Nduk. Luar biasa tenan. Pak Kangko ki ora ngelem. Ning sesuai dengan situasi dan kondisi. Sampeyan saestu. Tenan ya. Nggih. Belajar terus. Nggih. Ayo nembang. Aku lek roh cah cilik ngene iki kudu nangis.
Bapakmu dalang pondok. Boten. Ibumu sinden. Boten. Masya Allah. Mbahmu seniman. Sinden. Oh, mbahmu sinden. Nggih. Oh, alah ker bapakmu ya wong biasa. Ibumu wong biasa yang atasnya pakango ki dalang laris. Duwe anak lanang kok senengane mancing. Apa-apa. Terus ayo jadi ganggu. Anggung manas has Kembule kok? Kong Banter kok? Nendo hor. Ayo. hor ketek kong kong Wah, mangga iya lah. mangga Iya. alah mangga kemangga Mas Yogo do gumun karo suarane sampean. Kok iso cah cilik kelas 3 SD lho. Iso nyuwara kaya ngono, iso kendel kaya ngono. Iki lho cah tak kandhani. Nek kowe pengen duwe anak sing kaya ngene, lekmu gawe iki malam jemuah. Ya. Malam jemuah kae dadi gawe bocah kok iso dadi bocahe pinter kaya ngene iki. Ora munggon bengi celingkrah celingkring kae. Ayo. Malam jemuah nah. Ayo, nah. Ayo, ngene. Midanget Nah. kang Selama apa ya? Pramitra kang minulya Sugeng Sugeng Pak Dalang. Sugeng. Oh, capoy. Gregeten aku. Sugeng lenggahipun. Sugeng rawuhipun para penonton. Alah iya. Cah apa iki? Wah, greget aku. Ayo. Aku lek greget ngono kuwi nduk. Sore yola yo mas ya ngombe ganes
jenenge salut karo ekspresimu lho. Ekspresine apik. Dadi apa jenenge mic ini jenenge apa? Mixing apa? Kontrol mic. Ketika banter mau undurke, ketika suara rada lirik mau jone, kuwi jenenge kontrol mic. Sing duweni kowe, beda karo sing tuwek-tuwek iki. Kontrolnya aja salah ngomong ya. Ora. Dadi kontrol ketika nyuwara banter. Ngono didokne nek barang cedak. Lek isi ndase tepa ora. Kabeh dipuapen nek kabeh ngene. Jos, mau tekan ngendi mau teman? Ayo, ulang nih, ayo. Hampen nono Iya, ya bener. manu eko tot ata omben Anu, bapakmu sing ndi? Piyaine sing ndi bapakmu ini? boten ngertos. Bapakmu gak hilang. Ndi bapakmu? Sing ndi? Iku di situ tapi kok gak kelihatan teng pundi nggih. Wah. Olah Pak. Jenenge bapakmu sapa? Bisa untung bisa wawan. Oh. Kok bisa untung bisa wawan iki loro bapakmu? Boten. Siji. Nggih. Jenenge untung Wawan. Wawan. Lak perpanjange Perpanjangannya apa? Untung Kurniawan. Oh, ya untung Kurniawan. Makane jeneng kula to. Hah? Faradiba, Kimora, Azra, Kurnia. Enek Kurniawan. Oh, enek Kurniawane mergo saka bapakmu ya. Nggih. Oh, untung iki mau ya. Untung anakmu iki lho, Tung. Lah iya. Jas. Pakan. Pakan. Kan pakan. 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 Hatta. Pakan. Pakan. Ya. Pakan.
Duh lae ngene ya kena. Duh lae wong bagus. Nah, ya. Yen tan weruh nyolayo wis sedina yo setahun. Yo blesne kudu nyongklang. Oh, dibacake kudu nyumpang. Nggih. Ya. Tepuk tangan lagi untuk Nduk rene kamu. Sampean gimana lah anu to. Sing rene karo bapak karo ibu. Nggih. Sampean sekolah kelas 2 SD mangkat sekolah karo bapak karo ibu disamen piro, Nduk? 5.000. Oh, 5.000. Tapi sangu teko Pak Dalang sing akeh ya. Tenang no pikirmu. Sing penting di sangu sekolah sik 5.000. Loh, tenanan Lho tenan 5.000. Jare wingi sekolah sesuk. Lah sangune Pak Dalang saka Pak Dalang iki enak dhewe. sik. 100 kilo. Wah pira? 100. 100. Cukup 100? Mboten. Kira mboten? 1 juta mawon. Coba nah, iki enek sing WA anu Om Kangkong tak tutur ya. Iki tenanan iki ora ngapus iki. Iki WA karo Om Kangkong iki saka Pak Muklasaan saking perhatian karo sampean. Sung dalu Pak Kangkong nderek wungon menika arta 300.000 kagem adik kecil kutut manggung matur sembah nuwun. 300.000 nggo sampean. Kula malih salting kula. Salting apa? Rasa salting. Wah. Niki dari Jakarta yang memantau lewat live streaming 300.000. Nah, terima kasih neng kamera kayak kamerane. Terima kasih Mas Muklasaan. Muklas Mas Muklas ngono wae. Matur nuwun Mas Muklas. Matur suwun Mas Muklas. Mugi-mugi Mugi-mugi Rezekine? ingkang sehat, ya. rezekine akeh, Amin. sehat. Loh, mang yo sehat ya. Oh, nggih diparingi kilo. Matur suwun. Nggih, Dek. Wis pira entuk 350 to? Hitung sih, ngerti. 5.000 diitung ora? 5.000 ora usah dihitung. Jangkrik. 5.000
Ngene ditoprak iki. 350. Heeh, 350. Nggih. Nah, kuwi pomo dadi 500 ngono genepe piro, Nduk? Kurang piro? Pomo duit 350 kuwi pomo gen dadi 500 tambahi piro? 50 rasa dihitung ya. Iya ya rasa dihitung. 5.000. 5.000 rasa dihitung. Heeh. Sing iki aja dihitung ya. Iya, heeh rasa dihitung. Nah, kurang piro ya, Sa? Heeh. Kurang itu, kurang Piro? 100. Has? Salah. Salah pi. 200. 150. 150. Ngopi cah pinter. Ora kok piro 10 tambah 6 iso 17. Enak lho 10 tambah 6 17. Nah, geng genep 500 saka Pak Kangkok lho. Yo 500. Seneng ra? Ele salting neh yo nggih. Yo 500. Matur suwun. Oh iya. Pak Dalang. Apa? Kapan-kapan aku dibelajari wayang nggih. Sampeyan pengen iso dalang? Nggih. Oke. Aku iso suluke tapi lali sing Piye? Suluke piye? Sing perang Bumi goncang kancing po. Boten kuwi. Sing di Sigrapala Kang Tuminga. sing digawe Pak Sigit niku lho. Sopo? Sing di to? Jumangka Anggro Sesunggar piye? Sing di? Sing perang lho. Piye sing di? Aku tau iso tapi lali. Wah lali sampeyan dieling-eling meneh. Nggih. Heeh. Ya kuwi diparingi neh lho, diparingi neh lho. Matur suwun nggih. Wah langgen garep 700. Oh alah tenan. Sik tak lebone tas dhisik oleh. Oleh lebokno ya. Oleh. Tak lebone tasik, lebone tasik. Ngodak lerak mau lebon tas kok dicolongi sinden-sinden. Lah iya. Aja dicolongi nggih. Loh. Tenan. Oh, ya sampean tekuni tenan. Sumben saya gede, saya larang ngono regane. Nggih. Heeh, sumbun nduk sing nyinden timbang derep ya ta? Nggih. Heeh, sewenge iki rung rampung lho, iki jek 700 lho. Iki kok iso genep 1 juta lho nduk sewenge. Nggih. Ki malah Pak Kangko wis. Itulah tadi penampilan sinden cilik Kimura yang membuat semua penonton sampai geleng-geleng kepala. Di mana anak kelas 4 SD sudah begitu bagus dalam menjalankan peran sebagai seorang sinden. Apa ya? Bagaimana menurut pendapat Anda? Kula Silahkan tuliskan komentar Anda di dalam komentar kami. Tetap tetap dukung terus channel ini dan jangan lupa salam budaya. Dik Kimura. Wah Dek Kimura. Yo Dek, aku ngono ya.